ora mondro-mondro iku Rata Jalawa bakal ninggal Prapsira Pramuka Wadyabala ing Kadipaten Remalang ya ing Kadipaten Gadingan yen kacandra kaya abune Manokodang
aku men aku aja ditinggal aku melu kan aku njaluk blendrong lho kan kuning rata kencana wanci bangun raina wanci bangun raina Surya kang mijil saking bumi tumungu-mungu bangsa madangi jagat jagat diwa batur ora pangringkah dikuyai Raja Musti ngawit pun Kakang Dimas ana gadi apa yai Kakang Brojo lamatan kepiye
ingkang rai nembah dawuh sang ngarsanipun Koko Prabu Anom Baladrajanta didhawuhi apa jeneng para yayi supados ngrayang upaya dumateng Gatotkaca goleki Gatotkaca mekaten kakang Gatotkaca digoleki supaya didhawuhi sowan apa piye Gatotkaca kula wadosi menika mangke badhe kula rangket tanganipun alit ageng kula pejahi kula sebab apa Gatotkaca kok adipateni amargi menika tedhak turipun mangsa tedhak tune mungsuh mekaten Kang Mas lajeng Koko Prabu Baladrajanta kepengin sanget badhe males mudi tuwuh walilan dumateng sedanipun Kanjeng Rama kaliyan Kakang Arigo Gane Gatotkaca menika kepengin sanget badhe mulyakaken kasanten Pringgondani dadapun gagalaken Pringgonden badhe dipun dadosaken sunggal kaliyan Kadipaten Permalang ing Kadipaten Blagah Timono. Dimas, boten dawuh. Koko Prabu Baladrajanta lakon kagungan. Mawasan kang koyo mengkono. Wingi-wingi wak darbe sedya kepengin bakal nyekel Gatotkaca kepara kepengin bakal bantu ngene Gatotkaca bakal mbangun kasatriyan. Amargi Kang Mas Baladrajanta menika nampi tamu nggih menika Sang Tapa Begandurna. Ndamel dados kandhingipun Sang Tapa Begandurna satemah malih tinggal wah edan-edanan mingguku pengaruhe Pandhita Durna mekaten Kang Mas. Lajeng ingkang mereka dados mados madosipun Gatotkaca yen to menika mangke gagal tanpa karya. Ingkang gilintu menika jonggonipun ingkang rayi. Wah, iki jenenge sepele dadi gawe kringan dadi grujukan guyunan dadi tangisan. Minarga saka pengaruh Durna lha kok banjur Kakang Prabu Baladrajanta bakal mentok malah Gatotkaca mekaten Kang Mas Baladrajanta. Yo kalmu nggih. Sak menika ingkang rayi nuntapen pangestu badhe ngupaya Gatotkaca. Lajeng dawuhipun Koko Prabu Kalinggang Rayi supados Kang Mas Balaja lamatan ngawat-awati lampah kula anggenipun ingkang badhe madosipun Gatotkaca supaya ngawat-awati lakumu mekaten Kang Mas. Monggo, Lun. Kalau bilung mantan dawuh Raden, kowe wong loro kaya aku. Oh, badhe tindak pundi? Ngawat-awati lakune Adiku Raja Gusti. Nggone bakal goleki Gatotkaca. Cilik bakal dibondo tangane gedhe ditugel gulune. Amarga Gatotkaca kuwi tedhak turune mungsuh yung-yung. Iku merga nggugus komane Durna. Ingkang dipun aturaken kang rayipun Braja Gusti wong ajeng. Iya, Nduk. Pancen Durna kuwi sok senenge cipicanan papake. Nanti gawe pengaruh, nanti gawe pengaruh. Aku ku ya gumun banget. Kaya mandi ngono lho mong ngene iki. Mulane kuwi. Kebaipun bantu makan Gatotkaca. Upami pun tegel menika yen cara kula kok ora kedel. Aku dikaya ngopong Gatotkaca menika tesih putra keponakipun kang Raka pun Baladrajanta. Iya, Kok. Sing pokok togok melu aku. Ngawat-awati lagune Adiku Braja Gusti. Nggone bakal goleki Gatotkaca. Iya lho, melu ya lho. Yo ayo makan ah. Kareng yo iki termasuk pekerjaan dadi yo kudu menyang mulane iki. Wis najan to monggo ki anggone bayaran ditunda yo ora apa-apa. Dhewe iki kudu gemati karo sing ditutake mulane. Apa kok niki napa bilung urusan babakan nggon priya. Karang bola-bali bilung iku iso seneng ngurusi babakan ngoten menika. Lho kuwi karang pokok kaya. Ade nyambut gawe iki apa to goleke kebutuhane urip tanggung jawab anake dhewe. Ono nek aku cetha aku kuwi tanggung jawab duwe anak bojo.
Lah nek kowe iki ning nggugu uripmu dhewe, ning nggugu kesenenganmu dhewe oleh duwe to gawe seneng-seneng dhewe, wong iki dasare bojo yo ora duwe, anak yo ora duwe. Mongko kowe iso seneng ngumbar hawa nafsu. Mula ora mokal wingi mergo kowe terus gejlunguk nek ngono kuwi dadi wis sakrep ngono lho. Nek ngomong seneng ngumbar angkara murka. Gejlunguk apa kok niki napa gejlunguk terus bongos-bongos raine. Sebabe ngene iku nggugu dele dhewe tanpa ngelingi raga ngoten. Kowe rasa kene cewek bagot arep entek pira-pira kuwi dhuwitku. Arep entek pirang-pirang kuwi dhuwit niku golek dhewe aku ora njaluk karo kowe. Kanggo ngono ku ya urusan kanggo apa-apa urusanku. Aku tak golek senengku dhewe, kowe golek butuhane urip keluargamu ngono dadi dhewe-dhewe urusane ngono. Aja ganggu urusanku. Iki mah udur calon. Dimas kudu dawuh. Sing ati-ati aja ninggal neng ening bapak foto bapak foto bapak foto lemah. Jodoh mati ya kakang kowe nundung lunga. Mergo saka pengaruhe durna kowe kakang. Kowe gampang kena pengaruh, kowe gampang kena panggil bodho. Kakang dulu tendor ngangkah pancene Pandhawa. Apa ora mateni Tutkaca. Monggo Tutkaca dene bakal bangun kasatriyan. Bakal tok mateni yo. Arep nuwun apa kowe kakang Brojo Dentong, kakang Brojo Dentong. Kamu kakang wong urip nang donya kuwi nandur. Sapa nandur apik bakal ngunduh kowe bakal dising apik. Nek tanggane kuwi ora bakal ngunduh kowe bakal dising ora ya. Ditenono kakang. Sapa gawe nganggo? Tak aturi kakang. Mbok ayu arep iki kowe kakang. Sumber Rindu bumi kunjing kumaludu guntur ketuk Umep kang joloni dilumimba penyukum ambang wah dalam Wong mlaku memanuk ilaku adikku Brojo Gusti. Iku sakro ngajanggalan. Mentang kaya gandiwa malang kaya ndosa kowe. Yen takon karo aku Senopati Ndorowati sakro gabuji aku Setyaki. Oh, kowe Setyaki ya dasar yo to. Kowe sapa? Pamrih karo aku Setyaki. Iki kadange Taruna. Apa Prabu Anom Brojo Dentong, aku Brojo Lamatan.
kowe brojo lamatan yo Setyaki ana barang ojo kadang-kadang aku bakal nututi lakune adikku Brojo Musti bakal mat ana ngendi ora bakal aku tek ngaling-aling aku nututi Dimas Brojo Musti mergo Dimas Brojo Musti ngopo dawuh saka ngasane Kakang Prabu Anom Brojo Conto supaya goleki Gatotkaca dikapake angger Gatotkaca Cilek dirangketani gede tugel gulune. Setyaki tinunggul kadanira Setyaniku garwang nira Setyaki manduran mojo kowe lakon opo puntane angger Gatotkaca wis gemblinding sirah istati wah nyomping urung dadi pati keparat rapatut banget Setyaki ana barang wonten aji jengke jamu manos sastra jidamu tumpang sugeng rapati tebak jadaku bablas nyawamu jenenge lakon aku gadeng sirahmu Thank you.